warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa ala ali wa ashabihi ajma'i amma ba'du. Amin. Tagar selagung November kalehewu kalehdoso, kula diutus Bapak Sukiman sekeluarga ngisi acara pasrah penganten. Dumateng para alim saha para ulama ingkang kawula hormati, dumateng para sesepuh bini sepuh ugi adi sepuh ingkang kawula hormati. Dumateng pengirim temanten kakung miwah putri ingkang kawula hormati. Dumateng sagotrah tamu undangan ingkang berbahagia. Ingkang angka sepindah mongko kita tansah syukur. Alhamdulillah dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amargi tasih maringi rahmat saha nikmat arupi sehat dumateng kula lan panjenengan sami. Sehingga kula lan panjenengan sami saged pepanggihan wonten ing majelis menika. Mugi-mugi pepanggihan kula lan panjenengan saged mbeta manfaat fidini fidunya wal akhirati khususipun dumateng temanten kekalian sumrahanipun dumateng kula saha panjenengan sami. Ekan kaping kalipun monggo kita tansah selawat saha salam Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pungkas ing kita atu-atu syafaat benjang ing yaumul akhir. Amin. Bapak saha ibu ingkang tuhu kinarya.